Sugeng enjang para pemirsa, ketemu maneh kalih kula Bester Lucky Hanindi. Waktu iki kula badhe maos pawarta Jepang buang limbah nuklire, perlukah Indonesia kuwatir dampake. Keputusan Jepang kanggo buang banyu limbah nuklir Fukushima menyang segara wis diprotes dening sawetara negara. Cina lan Korea Selatan minangka negara sing nanggepi keputusan Jepang. Nanging Indonesia piye? Apa banyu limbah nuklir Jepang sing dibuang menyang segara ndadekake Indonesia beresiko? Miturut riset senior ing bidang nuklir ing Badan Riset lan Inovasi Nasional, Jarod Sulistyo ngendika, ora perlu kuwatir bebaya potensial sing muncul saka metune banyu olahan bekas saka pembangkit listrik tenaga nuklir Fukushima. Indonesia wis duwe sistem kanggo mriksa apa produk laut apik kanggo konsumsi apa ora. Kajaba, banyu kasebut dianggep wis diolah lan mung ninggalake potensial sing muncul saka metune banyu olahan bekas saka pembangkit listrik tenaga nuklir Fukushima. Indonesia wis duwe sistem kanggo mriksa apa produk lan apik mung ninggalake isotop hidrogen sing dianggep ora mbebayani kanggo manungsa yen tingkat litium ora mlebihi batas wajar. Nanging panemu sing beda kasebut diandharake dening dosen Fakultas Perikanan lan Ilmu Kelautan Universitas Sam Rignolda Jamaluddin. Rignolda Jamaluddin percaya yen ana salah sawijining spesies kang perlu digatekake yaiku tuna. Obah iwak tuna ing sakiwa tengene Fukushima bisa tekan Indonesia. Mula perlu dipastekake banyu saking Jepang pancen bebas saka bahan radioaktif. Mekaten pawarta dinten iki, mangan kupat ing wanci sonten, enten lepat kula nyuwun pangapunten. Badhe maos pawarta. Mbok di skip ya. Oke ya. Yang judulnya Hai guys. Raset. Wis dening sawetara panci sonten ulang cuy. Neh